Don't forget to click subscribe, like, share, and comment. Thank you. Kasarumat halipun para singa kumbang singa kucing singa lawuja patih Danrasura gojleng iblis kumalah arep lekat teking dekat lu kasai oh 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 se loh Aku selak karata daya maraka daya lebina ayo utak ngelek atiku ger Singa kumbang pranyata bebayani gawe kirisik sasama yen lena kenapi tresno kukang po umpama Dopo ngayu sira kang dadi ati selagamu agawe bingung aja tansah angelan ledo Sumandingot secaketan marang aku kaya mimpi lan mituna ing donya tumake awas kok ngabalat barikir diharap segera menempati tempatnya masing-masing minggir mas dan juga semua kru Karang Taruna mohon membantu untuk mengamankan lokasi ini sepeda kali kagem panitia tolong dibantu sepeda kali kagem panitia harap sebagian masuk kalangan monggo kurune dibagi mas etan kulon lor
lasung jumangluk tur inggal-inggalan lasung jumangluk mandang karmaku nyuwun sewu mandang sepeda malih kagem panitia diharap sebagian masuk kalangan tok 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 gung tok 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 alhamdulillah aku nyawang sawere malah antege galak kene bos sawer Mas Pendek yo surone galak surone liwat surone sukma manunggal budaya awas mohon keamanannya mas kabeh bolot dewi kabeh dulur ora jangan buat keributan sing jopo ben jopo mas kurune ora usah metu kalangan dilarang ikut yo jangan keluar panggung suro dilarang keluar panggung jangan keluar pagar sing rusuh jopo ben jopo mas sing penting kurune kita di aman sini memberi hiburan tolong dijaga semua keamanan kru jangan sampai keluar dari pagar monggo kurune balik ayo balik sing jopo ben jopo sing geger jopo ben geger sing penting jopo jero aman Sukma manunggal budaya wis dadi lambe gondang bandengane uga sapraan bajute budal saka Blitar kairing irama beko sikrak kadang keplak bayang sing padha nonton lekai wasana Prabu kang mangayu bagya kabeh wong kang padha teka ora ayo mas penontonnya sing nang ngarep lungguh sing nang dhuwur panggung mi lungguh Sukma ayo YouTube era ketok mas sampean lungguh sing nang ngarep iku wajiban salam hae anteni saka kene ayo padha rameake lekai wisana Prabu Klana Siwandana kang mangayu bagya kabeh wong kang padha teka ora ketinggalan Bacot Kyai Samadiman
Sura. Ayo. Mohon mas, panitiane monggo sebagian masuk kalangan dijogo. Sesuatu kono mas. Monggo sebagian panitianya dijaga mas sebelah sini. Oke, himbauan dari ketua panitia, harap penontonnya dikondisikan. Yang penting aman, terkendali, ora oleh tukaran, ora oleh gegeran. Supaya acaranya lancar sampai paripurno. Nggih, monggo. Nggih, himbauan kalau tidak bebas dikondisikan, terpaksa acaranya dibubarkan. Monggo. Sing aman, Mas. Bila tanggal 12 April Sukma Manunggal Budaya pentas wonten Tulung Rejo Semen. Nggih sepindah malih tanggal 12 Sukma Manunggal Budaya pentas wonten Tulung Rejo Semen. Monggo dipun catet tanggalnya, harinya monggo kagem para bakul-bakul sedaya mawon hadir pada tanggal 12 April di Tulung Rejo Semen. Terima kasih. Ayo tur Suro.